Bu, terutama panjenengan ibu engkang wektale lebih longgar. Bapaknya mungkin kan sibuk leh tandang gawe kerja. Ibu waktunya akan lebih longgar, ibu yang sholat duha. Wong edo diaturi ngene iki ya mbak. Ya nek padha repote. Malah nek diitung-itung ya repot wong wedok karo wong lanang. Wong lanang iki ngopo to 8 jam nyambut gawe nang jaba mulih tekan omah turu melek-melek ya mangan. Lah nek wong wedok urusane ra karo-karuan oke ya ngurusi omah, ngurusi anak, ngurusi pekerjaan ra karo-karo numbah-umbah wong lanang ya ora tau gelem nyapu sapa nek gak wong wedok. Wanita bagi laki-laki duduk sama rendah, berdiri sama tinggi. Maka wanita diciptakan dari tulang rusuk laki-laki yang letaknya di tengah-tengah badan, di tengah-tengah tubuh. Ini artinya bahwa wanita dengan laki-laki sederajat. Wanita tidak diciptakan dari tulang kepala untuk disunggi-sunggi, dijunjung-junjung, dipujo-pujo. Tidak diciptakan dari tulang kaki untuk diinjak-injak, diidak-idak harkat dan martabatnya, tapi dari tulang rusuk yang tempatnya di tengah-tengah badan manusia. Wong kuwi nek bawaan lemu, najan mangane siti yo tetep lemu. Wis berusaha nek diet ra karo-karuan. Sing senam, sing ngombe pelangsing. Tambah kaya drum glundung kok. Tawaan. Lewong kuwi nek pawaan kuru, najan mangane akeh ya tetep kuru. Paling isone ya mok atos ngono. Engko nek wis metu ya gembuk neh. Saman dinikah nang aslinya apa diseneng seneng no, apa diayem ayem no, saman apa diduduh no, barang sing aneh-aneh. Mulane rata-rata uang iku nek mari nikah mundak susah apa mundak bunga. Iki rong dikei mangan to piran jawabe. Uang nek bar nikah iki akeh-akeh mundak sedih atau mundak ayem. Munda ayam makai-akai roto-roto bernikah munda ayam sehingga ada calanangi nalika Joko ya kuru kaya amin ini kuru ngelentere melakukannya pelengkung-pelengkung nalika isi Joko tapi bareng ke nikah munda gagah, munda lemu, munda seger mergo atine ayam. Nah bapak bojo cerewet ini gak kena disowo jiarno ae santai baterai ini mergo wong wedok cerewet iku padha karo gudik atik dikukur tambah bekonyok. Wong wedok cerewet nang dituturi tambah dadi. Iku Quran wesan inna min azwajikum wa auladikum adu wa lakum bojomu mungsuhmu. Dadi nek kata-kata atimu kudu ngomong Pak bener Qurane. Bener Qurane. Wis jarno enteni baterene entek. Kata-kata ngene mandegrek nyauto titik ae. Sadaqallahul azim. Maha benar Allah dengan segala firman-Nya. Wes. Soalnya wong wedok teliti, mulane lek pasar sing sering keblondrok iku wong lanang. Wong lanang gak teliti. Tuku sak tuku sering keblondrok. Lek wong wedok jarang wong wedok keblondrok. Teliti. Tuku jeruk setengah kilo iki lho. Jeruk petung keranjang dipenyeti siji-siji. Saking telitine. Bakule pegel, Mbak. Saman iki sida tuku tagak sih, Mbak. Ya tuku tapi meleh. Mele yo mele aja dipenyeti kabeh. Engko lek lah basa ya apa? Menyeti siji-siji. Akhire takon, "Yen iki sak kilo piro, Bu?" 20.000, Mbak. Cek larange. Jeruk sak opel-opel 20.000. Bakule mangkel. Lah ya, Mbak, Mbak, rupamu ayu, opelmu sak jeruk-jeruk. Wes, wes aku mik gugah sampean tok. Lek wis melek saiki ngaji. Kula diluk mawon. Loh. Lah mau Gus Alawi kan wis suwe ngajine. Soale sampai kesel ngenteni aku. Ngapunten Gus. Ngapunten sampai gak teko-teko nanti sih wong iki. Arek-areke sampai kemeng tangane ngaung ngene.
ngangune aku teko kene sik dirokno mbek telat teko ngono kudu ngirengi lho ngelokno aku. Aku wis mlayu-mlayu mrene iki mau tuku nggone telanak gedung pring dalane yo lumayan joglak. Aku modon yo gak atik mangan langsung mlayu munggah mobil berpah banter mrene iki mau aku yo gak mampir karaoke yo enggak we langsung ke pelayu-pelayu tutuk kene sik dipaido ambek kudu ngireng yo. Wes rungokno. Sopo sambat wetengku kaku. Alahmu sementing gak ngompol. Ngene. Pak, engko tutuk omah katok ibu jumu jemoen. Teles tak gak. Loh, iku nek guyu sampe kaya ngono. Wes rungokno. Bondo donya ambek anak iku ujian sing nyenengno. Ngene. Wong iku lek sik enom kaya aku ngene iki. Lah timbang iku, ayo. Ada guyu kowe. Iku sik enom anakku wek. Rabi maneh sik payu anakku. Yo dirimu yo gak payu kan. Wedi gak patek di dhuwit ngono. Lah timbang iki bareng kaya sik enom anakku to. Lah mau bandingno mbek arek-arek iki ya karoan nom iki. Aku lak ngomong wong iku lek isih enom kaya aku dibanding iki. Lho, gurung mari wis diwok gitu ngono. Masih ambek iku ya nom anakku. Sangkingane brengose dicukur. Mecek ketok enom ngono, bukaan pok kok biyahmu. Mabluk wisan. Lah ya padha, tapi kan sik manisan aku wek. Ayo jejer ta. Tak kira wong-wong tetep milih aku. Nyatane sampeyan akeh sing dinteni aku, dudu dirimu. Halo. Gak betah mulih. Ana ngaji ambek Anwar Zahid gak betah digojlok mulih. Kapolsek dan Ramel mumpung gurung. Boleh meninggalkan tempat. Lah laporno komandanmu copot. Menengo kae. Iki urusane wong gedhe. Allahumma shalli ala Muhammad.